turun kalian Mas Kulup saderengipun kula matur nuwun nggih ngaturaken sugeng dalu sugeng enggah dumateng sedaya para sesepuh bini sepuh khususipun Bapak Kades Saripit Ibu lan kanca-kanca kerawitan kukila laras manuk sing iso nglaras laras jadi kaya ning dudu manuke Kang Harimin manuke Kang Harimin kaya nglaras sedelet ana dongeng entik nek dek biyen entik kuwi wohe tales monggo paring menapa Pakde monggo kula anu mawon tak grandel Mbah Gendere Mbah ngobet Kak yo jane yo ora Jawa ning yo patute monggo sinom grandel kadhereaken mamanismu kanggo jiwa agawe rujiting lara apa kang sinadya upama munduta romi tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah neng madyane jala niti temagunjing angin jong neng pagulingan enak Kang Lasna nggih iki tinggalane jaman tahun 72 73 aku latihan iki wis anggere metu sik dhewe toksik ngono kae oh nek gandrung nganggo iki kuwi 73 aku bar disunati nek gak percaya teko Kang Darmo iki yo sebenarnya tak uri-uri iki yo modal lah nek bukuh iki gong Jawa lah boloku kuwi mbae bukuh timukku bukuh mbae bukuh kuwi boloku ning kuciwane nek mbae bukuh kuwi kadung ngacung ora iso nembang ora iso omong nek perang piter toprak mbae bukuh nurun putune kok buwinter manjak ha nggih mohon monggo katamen menapa Pakde anu niki ngeten mawon ndek wau pun gending-gending anyar tembang anyar nek kula niki bakal badhe nyuwun nika lho apa Dendang Semarang niku Semarang kawak monggo sing nembang para presiden Waranggono injih monggo Dendang Semarang nek iki arang metu soalnya Pak jarang-jarang niku medal nggih wong-wong senengane yo kopi jahe nek kula tesih kula tokke nek pas nggon anu kae nggon